Kulo nang salat tuh wedi. Aku ora percaya ora urusan ditampa pangeran to. Cara aku wis keren. Zaman gini kok sujud, cara setan wis kuatis. Pas sujud kita gak kuat. Pas sujud roh bener Allah, tapi setan roh penampilan nang sujud iku gak kuat. Masyhur setan nang sujud ku nangis. Hei Bani Adam, kowe kon sujud gelem sujud falakal jannah, kowe iku untuk jatah swarga. Aku kon sujud ra gelem, aku iku neraka. Nangis. Lha wis iso nangis setan malah kula ngel Gusti sujud kula ditampa ta ora. Sesuk mending ngene. Gunane apa aku sujud nek gak ditampa? Lho wong kok ora ora gunane sujud neraka kowe, wong kok ora ora gunane sujud. Jenenge khase manusa ya sujud iku sungkeman ning pangeran. Gara-gara maksa ditampa akhire ora ora gunane. Apa artine sujud nek ora eling pangeran? Kadang balik bidat, balik ora pati iso ngaji, barno ora wis. Paham maksudnya sak uni-unine ngono. Maksudnya wis ben ngomong ngono, tapi kita ora oleh di pendapat ngono iku. Apa artinya salat kalau ndak khusyuk? Salat ora ono artine. Diundang loro-loro ora ono gunane salat. Salat gunane eling pangeran, tapi atine ra eling, tetep ada ritual sing nunjukno kita takzim ning Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Bariku kabira walhamdulillah guys. Terus ra eling pangeran tenan. Tapi setan krungu kalimat iku miris. Itu gale wong Indonesia, masih ora pati loyal mbek Indonesia tapi sisi NKRI harga mati. Oh, iku wong Papua miris wah ra kena dinyangi nak ngono. Senajan to sing muni ora pati paham pokoke NKRI harga. Tapi wong sing krungu iku paling gak wah berarti sangat Indonesia. Paham ya? Ya kaya wong NU sing ora paham seketune sapi Nahdlatul apa wong wis mikir ya. Wah, semikir. Pemenang itu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah semikir ya. Cara setan iki, wah kedune la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis tetep lumayan wis tak kandhani kok. Ya terus katen kula terangno ya. Wong wedok iku tetep dewata wong wedok. Kepingine disayang, dikasih. Iku kalau balen wong wedok iku tetep nganti mati ki mentale wong wedok disayang, dikasih. Jadi misalnya bojo duwe akeh ya kepengen diberi, dikasih, disayang. Itu oke benar dan itu dibenarkan Allah karena memang itu wataknya perempuan. Bahkan Allah ngendikan ciri dasar wong wedok awamai yunasya'u fil khilyah napa? Yunasya'u fil khilyah, orang yang didesain Allah yang orientasinya itu memang khilyah napa maca. Napa? Maca. Sementara wong lanang itu didesain pangeran Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Qawwamina bil qisti syuhada'a lillah. Lelaki itu didesain pangeran itu penanggung jawab kebenaran. Bahkan di antara yang disebut Allah itu penanggung kebenaran itu diulang beberapa kali di antara yang disebut Allah itu walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Meskipun kebenaran yang ditanggung kaum lelaki itu kebenaran yang bahkan menyudutkan kita. Kebenaran yang merugikan kita, Allah itu merugikan. Kebenaran yang merugikan kita awil walidain atau merugikan dua orang tua kita. Walau ala anfusikum awil walidain wal aqrabin. Cirinya itu beda sekali. Sehingga kalau satu cita-cita agama itu dikonfirmasi mbek cawe itu ora kasil. Sebab itu nak kowe ulama tenan kudu ana wektu nyayang bojo itu ya ada waktunya. Waktu kon temu padha wong lanang. Contoh paling gampang ya tengi, contoh paling gampang. Saya itu punya teman Gus banyak, punya teman wong alim ya banyak. Gus koyok sepakat, koyok nak ketemu rasa ngajak bojo. Mereka nak ngajak bojo itu jelas. Komentar bojo niku gendut. Niku orang jaga tubuh ya. Ngono sing guru jare ra krumat. Ribet. Ngono kadang sing lanang katut, no? Padahal kita ini punya tema-tema besar menyangkut manhaj ngawal Islam. Misalnya begini ngawal Islam. Ada orang yang pakai teori sebab akibat. Misalnya gini, saya tuh sering berdebat sama Gus-Gus. Misalnya begini. APE itu kue di pondok gede apa cilik. Ini bagas antar wong alim. APE ilmu kita manfaat tau ora. APE kancana fase apa ora. Terus APE itu piye? Yo ulama sing gak tahu kancana ulama. Alasannya masalah kan. Aku nak ketemu podo kiai ini, aku penyakitku tanafus. Tanafus itu memaksakan ketok pinter, memaksakan ketok pantas. Sementara aku nak ketemu wong bodoh, itu mulang didik. Sehingga kiai ketemu kiai sering ya rapati apik. Mergo kompetisine tanafus. Api-apian ilmu, api-apian penampilan, api-api rumus. Akhirnya tak bener.
Tapi orang ulama sih seneng ketemu wong bodoh. Alasannya kok aku nak ketemu wong bodoh, wong goblok itu jadi istibad, memperbudak mereka. Sehingga aku bermental Fir'aun. Ini kan sudah jelimet, nopo? Wong wedok ora tok, nopo? Lah kadang lanang ku sering jagoan mbek wong apa? Wedok. Zaman tak ceritani Sufyan Ats-Tsauri ku nanti ketemu konco ulama. Imam Sufyan Ats-Tsauri guru Imam Syafi'i. Karena ketemu itu janjian, ketemu langsung kesemper Sufyan Ats-Tsauri. Ketika ditanya, kenapa engkau kesemper? Ala tuhibbu anta tazayyana li wa atazayyanu laka. Bukankah kamu mempersiapkan ilmu supaya kamu pantas ngomong di depan saya? Saya juga mempersiapkan ilmu supaya pantas ngomong di depan kamu. Ternyata kita ini podo-podo kawulane setan, kawulane riak, kawulane tasanno. Ini pertemuan kita yang terakhir. Tapi banyak juga ulama sing gak seneng ketemu wong melarat. Alasannya engkau nang aku di mental istibad, ngongkon ngatur-ngatur kayak Fir'aun. Jika ulama itu banyak sekali dan itu hasil wong lanang, gak mungkin wong wedok coba kasih. Jadi wong wedok Yunas sehingga dawe ulama kejogeman percaya wong wedok maksudnya dalam konteks ada sesuatu yang kita tidak mungkin minta persetujuan wong wedok gak mungkin. Paham gini penting kalau atur. Mereka beda, selerahnya itu beda. Di kalau ini malah itu ulama dulu itu macam-macam. Nanti cara kula kiai itu kadang ya kayak tukaran. Mereka baru kayak rapati cocok itu. Terus mereka punya umat binaan masing-masing. Nah cocok misalnya yang pengurusan ya kompetisi kepemimpinan. Misalnya orang pengurusan ya udah basa-basi gak jelas. Ya, makanya dari Sufyan Ats-Tsauri, bukankah sebelum Anda ketemu saya mempersiapkan ilmu untuk ketemu saya juga demikian. Akhirnya aku mbek kowe iku mau podo-podo tazayun, pepaes-pepaesan iku mentale wong itu. Makanya kita ini harus jaga, ya, harus jaga energi, jaga keikhlasan, jaga macam-macam. Kok gak gampang, ngelola hidup ini gak gampang. Ya, ngelola ini hidup. Tapi apapun gak gampangnya, kau sampai terus gak ngamal. Kau nak gak ngamal, itu cita-cita besarin apa setan. Melakukan Allah itu cek pincang, cek picek, cek nggaut, pokoknya sementing melaju menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ada ulama itu cara pandang gini, dan ini Thariqah Sadiliyah. Kalau ceritanya, khasnya Thariqah Sadiliyah, aku tahu nganggep kesalahan itu kesalahan. Kesalahan yang enggak maksiat maksud saya. Misalnya begini, gue misalnya wis sholat terus takbir, maca Fatihah, maca surat, eling ngemen duit. Eling badi kita ora, engko mulai jamu bojo ta ora. Atau misalnya kita jadi imam, eling makmumku setuju gak be wacaanku piye. Itu cara Sadiliyah gak salah blas. Oh, kuwabe kesalahan dalam ibadah cara madzhab Sadiliyah iku gak salah. Alasan madzhab Sadiliyah masuk akal. Sampai beliau ngendikan gini. Qalilul amali. Nggih, qalilul apa? Amali. Ma'a syuhudil minnati khairun min kasiril amali ma'a syuhudit taksiri. Kalau jawab makalah. Jadi amal yang sedikit dan kita matur nuwun be Allah yang luar biasa karena ditakdir melakukan amal itu. Iku luwih apik tinimbang ngamalmu akeh tapi selalu merasa salah. Alasan madzhab Sadili masuk akal begini. Kowe ditakdir salat itu luar biasa ketika orang lain enggak ditakdir salat. Kowe maca Quran luar biasa ketika orang lain menikmati perempuan yang haram, menikmati dugem, menikmati narkoba. Terus setelah kamu baca Quran khatam atau sholat khatam, aku sholat tapi saya ngereling pangeran. Aku sholat bosah mbora. Aku sholat buat ditompo pangeran mbora. Berarti kamu itu tadoyuk bil ibadah. Nganggep ibadah itu problem dan itu cita-citanya setan. Yaitu nganggep ibadah itu problem. Makanya madzhab Sadiliyah itu pokoknya asal ibadah, iku luwe apik timbang kowe memaksakan sempurna. Malah sebagian makalah luwe ekstrem meneh. Ru'yatut taksir fil ibadah nau'un minasyirki. Kowe melihat ibadahmu ana kurange iku bagian dari syirik cara Abdul Hasan Asy'ari. Mergo kowe gak matur nuwun, wong sak kowe kok kepengin sempurna iku wis keangkuhan. Jadi diwalik cara berpikir macam berapa? Jadi. Makanya saya tuh punya cerita unik dalam hal ini. Mbah Nafi itu putrane Mbah Dullah Salam Hajin. Sebelum beliau kabudut 3 tahun kan sering nimbali saya. Bahkan beliau sering ngendikan, "Nek melok
Akhir tahun pisan-pisan lah mulang ning matolek. Dan itu saya turuti. Hanafi itu gen badal. Itu beliau cerita, aku dhisik iku pernah mbah sama saya. Kalau saya nimbali beliau itu pernah mbah. Aku dhisik iku kon mulang ning sarang mbek mbah mun gak gelem. Mulai kon mulang mbek bapak gak gelem. Alasanku yang ngrasa rong alim rong bener. Akhirnya aku gelem mulang kok dikandani kiai. Celuk. Ini cerita kiai-kiai wali. Kenapa kira gelem mulang? Kalau wedi salah bah. Nyongkone Mbah Nafik muni wedi salah iku tawaduk no. Buang. Lah apa kowe nabi dek wedi salah? Sing ora oleh salah iku nabi, ora nabi dek wedi salah, sombong. Jadi justru takut salah sudah sombong. Kowe ku sapa kok nganti wedi salah? Wedi ra wedi mesti terjadi. Ya ta. Lah wedi ra wedi kan mesti terjadi. Jadi wedi salah tok keangkuhan. Akhirnya terus mulang. Ya misalnya ke sholat, ya aku ke sholat, aku tidak ditompo. Wedi sholatem piye? Raine sholatem ndangan iki. Misalnya ke semaan wah menculote ya akeh. Pemenang sing nyemak awang-awang mau mendelok pojok itu. Ya mesti ra ditompo kowe pengen anak nuruti sempurna ya ta. Ya al mutasikum bang dua harus mengkosor fal yuri tunggu koto-koto yo piye ra. Wong cara batini wa akhir wal asri sing nyemak yo ra. Apa mana itu samsu kura itu nuju mengkatur itu jibalu siro bareng apa? Ida jati tomalu gua buat gendewo sing kita sokoh ya. Lucu sumpah gua. Wong sing nyemak mau delok pojok itu. Saya kulus terus innaka idzal lamna dzalimin terus pojok itu. Mbok yo dongane khataman. Mana ulo dikonco hafid percaya lah nek donga barik lana ya Allah biciptil Quran. Kok iso cip mau ngicipi dok lah dene ora sempurna. Kadene aku ngerti nek gak sempurna. Artinya dunia ini tidak pernah sempurna. Jadi kalau baleni malih ciri khas mazhab Sadili itu adalah wong ora oleh ngrasa salah. Ya, Imam Sadili itu di murid alim jenenge Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi di murid alim jenenge Ibnu Athaillah As-Sakan dari singarang kitab menapa Hikam. Jadi cerminan mazhab Sadili ya apa yang ada di kitab menapa Hikam. Nah, Indonesia ini kok kesuwen dadi wong perasa karena wong timur. Salat itu kan salatku ditampa ora. Ada mazhab Sadili ki ngomong ngono diwahmu, sirik ki ngomong. Piye setan mangkel, piye kowe wis sujud. Keren, pokoknya emang kalau setan itu keren. Allahu Akbar, Allah mbok takbirno. Setan wis mangkel. Wis ki pas iku eling utang lah. Bariku kowe sujud sungkeman ning pangeran. Pas iku padahal ke ndonga ya Allah paring ora jabatan. Wis ngono lah setan delok kowe wis mangkel. Wah, semane zaman akhir ana wong sujud. Paham? Iku cara mazhab sinten Abdul Hasan apa? Asy-Syadzili. Piye-piye ke ditakdir sujud minnatun minallah, peparing sangka Allah. Kudu mbok sekseni. Mane qalilul amali ma'a syuhudil minnah minallah khairun min kasiril amali ma'a syuhudit taqsir. Iku cara mazhab sinten Abdul Hasan apa? Asy-Syadzili. Misale zaman ngene kok ana wong semaan Quran maca Quran. Ya mesti keliru ya jajal semaan nek cepet. Jajal wis sing hafid lah. Orang, baru kalau dia dulu kalau kulis yang kotor itu kalau motor hadir dia belum ngomong wala situ. Wah dan ketika furokim basil hakim jorarok, pokoknya ngerti wes. Wah sucu-sucu ngomong iya tikum bima imain. Ini gue tak sing fase sing kena dirungokno. Harus selesai ada kan. Nunggu kalau mau suruh mantap ini matro bego malah cerita mamnu baca kalau Allah kulus. Bu cucu yo kok terus. Padahal dungane wa bikul li harfin perkara. Macane ora usah ngono, wa bikul li juz entok enak per hurufe wis melengkar yakin tak jamin wis. Orangannya fakta, kok. Kemudian ngerti sing nyemak wong awam, sing nyemak ndelok pojok itu. Ya lho. Nah antar hafid malah konangan. Kita tidak pernah sempurna. Tapi biaya zaman akhir kita bisa sukses mangkel setan. Wong zaman gini kok ana wong sujud. Zaman gini kok ana wong sedekah. Zaman ngene kok ana wong maca Quran iku setan wis kalah. Dan kita kudu yakin iku minnah minallah peparing sangka. Jadi ibaratnya ngene lho. Misale aku ketemu Ruhin tak kei sego. Sego tok ra ana tempene. Terus Ruhin ketok mangan asik. Padahal ini jauh dari sempurna.
Gak ana lauk pauke, gak ada 5 sehat, 4 sehat 5. Terus ruhin mangane ketok seneng. Tentu aku seneng. Padha kita diparingi salat, bentuke salate kita sing diparingi Allah ya wis ngene iki. Eling utang, eling dhuwit, salate rapati bener. Tapi iku peparingi Allah. Banyak orang di luar kita yang sama sekali tidak salat, ya sudah kita syukuri saja. Iku luwih apik timbang kowe memaksakan mergo kan memaksakan sempurna bar salat kowe ngeluh ora kok bermuni alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadallah. Nah kowe memaksakan sempurna akhirnya tadayyuk bil ibadah, taharrus bil ibadah mbok anggap problem, ibadah mbok anggap muskilah, sesuatu sing menjengkelkan, sesuatu yang tidak mengenakkan. Akhirnya kowe nyifati ibadah iku problem. Lah iku hoyatus syaiton, iku cita-citane setan. Lain dari Imam Syafi'i itu gak ada ibadah kok maksa ikhlas. Dari Imam Syafi'i orang usah maksa ikhlas. Piye-piye, kue nak maksa ikhlas akhirnya ra iso nglakoni. Nak gak iso nglakoni akhirnya kene ninggal ngamal. Dan ninggal ngamal itu cita-cita terbesar setan. Lain cara ulama riyen yang ngendikan siru illallah urjan wa makasiro. Kue sowan ning Allah, wis pincang-pincang lah, deglek-deglek lah, tapi kue wis bener menuju ke Allah Subhanahu wa taala. Dadi ibarate kue ditimbali Allah ruhen rene. Urung adus ya mara, pincang ya mara, rong sepi wis khase ditimbali ku mara. Aja kok aku tapi urung adus, urung toto-toto, urung salim, memaksakan sempurna. Iya nak kesampaian ora. Ya, jadi mulane aku tak kenang dhewe Pak Nafek. Aku iku mari gelem mulang iku. Barang gak gelem mulang aku tak kenang tenan dhewe piye. Meneh saiki sekabundut. Lah terus piye? Nek aku wedi salah piye? Terus kula mboten wani mulang. Terus kowe kepengin bener nggih. Lah kowe kok pengen bener, bangune nabi to. Cara kula setuju, sapa sih sing ora salah ya? Kowe ngrumat bojo bener ta salah? Salah, ngrumat anak ya salah. Nekani hak guru ya salah. Siapa? Di mana saja kita ini potensinya hanya terus kowe ora nglakoni. Kepengin sempurna tok sudah keangkuhan. Kowe iku sapa kok kepengin sempurna? Wong ada salat was-was takbir bulan baleni ganti nyampeni wong bahas malah. Ada kepengin Allahu Akbar aku rong hadir balene. Allahu Akbar aku rong hadir. Bangune pangeran butuh hadirem tapi hadir pangeran ora piye-piye. Lah nek jare kancaku nek ana was-was, "Wangsamu pangeran merhatekno salatmu kowe dibarno." Ada was-was barang. Serau sawas wong pangeran. Wis takbir Allahu Akbar. Paling gak ning atimu ning Gusti secara fakta nek jenengan Allahu Akbar. Soal ati kula salah wong kula mawon ben salah lah. Anu kula nek salat itu puedi. Aku ora percaya ora urusan ditampa pangeran to. Cara aku wis keren. Zaman gini kok sujud, cara setan wis kakuatis. Wah sujude kita wis kakuatis. Wah sujud ra bener Allah, tapi setan roh penampilan wong sujud wis kakuatis. Masyhur setan ana sujud ku nangis. Hei Bani Adam ke kon sujud gelem sujud falakal jannah. Kowe iku untuk jatah swarga. Aku kon sujud ra gelem, aku iku neraka. Nangis. Lho wis iso nangis setan malah kula ngel Gusti sujud kula ditampa ta ora. Sesuk muni ngene, gunane apa aku sujud nek gak ditampa? Lho wong ora ora gunane sujud neraka kowe, wong ora ora gunane sujud. Jenenge khase manusa ya sujud iku sungkeman ning pangeran. Gara-gara maksa ditampa akhire ora ora gunane. Apa artine sujud nek ora eling pangeran? Nek kadang balik bidat, balik ora pati iso ngaji, barno ora wis. Wah, maksudnya aku uni-unine ngono. Maksudnya wis ben ngomong ngono, tapi kita ora oleh di pendapat ngono iku. Apa artinya sholat kalau tidak khusyuk? Sholat ora ono artine. Diundang loro-loro ora gunane sholat. Sholat gunane yo eling pangeran, tapi atine ra eling, tetep ada ritual sing nujono kita takzim ning Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Bariku kabira walhamdulillah guys. Terus ra eling pangeran tenan. Tapi setan krungu kalimat iku miris. Itu gale wong Indonesia, masih ora pati loyal mbek Indonesia tapi sisi NKRI harga mati. Oh, iku wong Papua miris wah ra kena dinyangi nak ngono. Senajan to sing muni ora pati paham pokoke NKRI harga. Tapi wong sing krungu iku paling gak wah berarti sangat Indonesia. Paham ya? Ya kalau wong NU sing ora paham seketune sampe Nahdlatul apa wong wis mikir ya. Wis mikir. Pemenang itu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah semikir ya. Cara setan wih kedua la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis tetep lumayan wis tak kandhani. Dadi penting wis kaya paham ya jadi wong kepengin sempurna wis satu kesalahan. Kepengin sempurna itu sudah satu kesalahan, satu keangkuhan.
Mane hikamu di antara munajat mbek pangeran iki ngaten. Ilahi kaifa la tahsunu ahwali. Teng harokate kitab kula la tahsunu. Ilahi kaifa la tahsunu ahwali wa bika qomat. Ya Allah, bagaimana perilaku saya ini tidak baik. Toh awal-awal perilaku ini engkau yang memberikan. Kowe iso salat itu kersane Allah. Kowe iso maca Quran ya kersane Allah. Saiki kita ngaji ya kersane Allah. Kok ora apik piye wong kita salat itu dikersane Allah. Bar kowe iku kowe mau ngeluh ditampa to. Ditampa ora iku hadun nafsi blok goblok. Kowe kepengin ditampa iku ujung-ujunge mlebu swarga kan ya to. Terus kepengin ngeloni widadari, kelakuane mak ngene iku to. Lah opo kepen ditampa ujung-ujunge mau ben swarga ngeloni widadari kira butuh ngeloni widadari apa porno aksi iku. Porno aksi apa pornografi sampeyan kowe bareng. Lah nek kowe pancen kawulane Allah tenan kon sujud ya sujud piye simbol ketundukan ning Allah Subhanahu wa taala fasjudu lillahi wa'budu. Matur nuwun Gusti jenengan menekdir kula sujud. Wes ngono tok. Kok sami mikir ditampa ta ora ditampa. Kula mboten ate terlintas. Mulan kula mboten ate ndonga ya Allah salat kula jenengan tampa. Cara kula itu keangkuhan. Kula kepikiran kula. Lah kaya aku ya gak apa-apa jenenge ora pati mikir, paham ge. Maksud ora kok tak sahno pendapatmu pendapate wong ora tau mikir. Saya aku takok, kowe kepengin salatem ditampa, nak utek-utek kaya kowe jajal pikirane. Ya jawab. Bus swarga terus ape wopo jajal kenane swarga aku takok. Pak moko jarone widadari. Kowe kok mulai. Iku amarga kowe kapok di bojo elek ning donya to dadi. Tapi nak kowe pancen kawulane Allah tenan wis fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Ciri utama ubudiyah ku sungkeman ning Allah Subhanahu wa taala. Fasjudu lillahi wa'budu. Wis ditakdir sujud luar biasa warka'u ma'ar rakiin. Wis matur nuwun ya Allah jenengan takdir kula sujud. Iku jenenge qalilul amali ma'a syuhudil minnah minallah khairun min kasiril amali ma'a ru'yatit taqsir. Jadi wong ibadah sithik lah tapi yakin nek iku rahmate Allah. Sak kula mawon jenengan takdir salat Gusti. Sak kula mawon jenengan takdir maca Quran sing afdole kaya begitu. Saiki kitab paling afdol iku Quran. Diturono Jibril, dipanitiani 70.000 malaikat jatuh. Sak kula mawon jenengan takdir maca Quran. Kira rasa mikir, aku maca Quran sayang ra paham. Sing darani ki paham ya sapa? Paham. Aku maca Quran sayang gak hadir ra iso nangis. Sing darani kuwi hadir yo. Sapa? Bangunnya ki Abdul Qadir Jilani apa kok pengen sempurna. Aku paham Quran tapi ora ro maknane wis roh. Cangkeman. Terus ya sudah begitu. Pokoke kabeh sing ilawa siru ilawa urjan wa makasira. Wis kowe iku mlaku ning Allah, pincang-pincang lah, pecah-pecah lah manane dengan segala keterbatasan kita. Pokoke butuhe ku ilawa wa fillah walil lah.